Nuwun para pamirsa, pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Sri Adi Harjono kanthi ira-iraan bojo papat. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Paurip ngono priyayi kang katrima uripe, kondang kaonang-onang ngambar arum jenenge, sugih bondo bandu ge uga sawijining pejabat, duwe perusahaan akeh tur isih nglungguhi jabatan sing teles. Lah kok bisa-bisa wae ora usah gumun, perusahaane kang ngemona anak bojo lan keluargane. Dadi yen ana proyek apa ta apa, tendere bisa dikiring mrono, kabeh bisa diatur. Kang ngatur duit mbangun dinasti kanggo korupsi, utawa kosok baline korupsi kanggo mbangun dinasti. Jare mbrasto KKN. Iya, jaman wiwitan reformasi biyen mbrasto KKN dadi jargon, nanging saiki KKN dadi jaran kanggo tumpakan murih tekan tujuan. Mbau Denda Nyokrawati Lestari. Nasib mujur nggawa paurip kaya mapan ning sanduwuring angin. Mula bebasan apa kang sinedya ana lan apa sing cinipta dadi. Bojone wae papat, digawekake omah gedhong magrong-magrong, dipepaki prabot balik omah mewah, petamanan endah lan beji kanggo nglangi. Mesti wae dibangun kanthi gaya arsitektur miturut ngesing rasane bojo-bojo mau sowang-sowang. Saking anggone turah-turah bondone pahuri menawa wae lali yen mangan sak mangan kuwi nggawa akibat marang kuwarasaning awak. Oleh mikir urip kanggo mangan, ora mangan kanggo urip. Ora mikir yen panganan sing enak-enak nyampleng gajih legi gurih iku marai kolesterol dhuwur, tensi dhuwur, gula dhuwur, asam urat dhuwur lan sak panunggalane. Pokoke dadi penyakit. Mula bener ujaring akeh, jare sambat sebute wong sugih mono beda karo sambat sebute wong melarat. Sambate wong melarat sesuk apa mangan, jalaran bener-bener wis ora duwe cadeng mangan. Ewadene sebute wong sugih sesuk mangan apa, awit butuh seafood, kambing guling, empal sapi, opor ayam, mung kari opo. Saiki paurip lara medang-medang ning dhuwur ranjang, awake wis ora kuat nglawat, nanging yen ngomong isih kaya wong waras. Dokter pribadi lan perawate ora bisa tumindak apa-apa bareng paurip bergudung maksa supaya dom infus lan selang oksigene dicabut wae. Alesane dheweke wis siap nampa tekane malaikat pencabut nyawa, siap mati. Paurip banjur ngundang bojo nomor 4, Lintang, kang kawentar minangka wanita legendaris. Sulistianing wernane dedeg piadeg pawakane, solah bawa muna-munine lan samubarange sarwa sarwi nang semake.
wanita idam-idamane kabeh priya. Ora ana siji wae priya kang ora kepengin duweni lintang. Kanthi laku ngembat madya lemesing lambunge, lintang kaya kembang trate lumenggang ning lumahing banyu kasilir ing manda maruta. Sawise nyungkemi tangane Paurip, lintang terus ngemek-emek baune sing kakung kelawan memalat sih. Bepujanku lintang wong ayu, sedelok maneh aku bakal mati. Mendah ibu sepine, sawise mati mengko yen aku tanpa siramu. Aku kepengin siramu tansah sumanding ning cedhakku. Mula lintang wong ayu, gelem ya siramu melu barengi aku sowan ing ngarsane Kang Murbeng Gesang. Paurip ngerepo mawa wirama lan wiraga kang ngeres-ngeres ati. Nyandang duka nggih Bapak, wonten ing prajanjen pranika rumiyin rak sampun kapratelaken sami sakala kula dados tiyang bebas menawi sawanci-wanci panjenengan seda. Panjenengan boten saged ngajak kula. Saged kula namung nderekaken layon panjenengan dumugi makam caos kurmat pungkasan nyawur sekar sarta maos donga. Rampung menika kula mardika milih priya kang pantes kula dereki. Pratelane lintang nandes nuli nyebekake lambe damise mlengos lan lunga klepat ninggalake Paurip. Panulake lintang kaya tibane lumpang watu kang ngentepi dadane Paurip. Sesek angel ambekan karo menggeh-menggeh Paurip bayangake anggone gumanti lan pengerten marang bojo enom kuwi. Awit bojo kang nomor 4 iku njunjung martabate sajroning dheweke wis ngunduri tuwa. Dadi wong kinurmat, lintang tansah kapiji ngamping-ampingi Paurip kala mongsone nekani adicara sing sipate mirunggan ing acara-acara penting. Nanging entek-entekane Paurip kaya diculek mripate bareng nemoni kanyatan yen lintang ora tulus nresnani dheweke kaya tulusing tresnane Paurip marang wanita bojo nomor 4 mau. Paurip mupus dheweke isih duwe bojo 3. Mula sacepete bojo nomor 3 diundang, jenenge Rukmi, bojo sing ngajak sugih kang prasasat wis aweh kabagian jroning uripe. Rukmi uga wanita kang banget dimelikake dening kabeh priya. Jalaran Rukmi bisa menehi rasa ayem lan ayom utawa aman marang sapa wae. Jeng Rukmi, dununging katresnanku. Panyapane Paurip karo ngranggeh tangane Rukmi terus digegem-gegem nganggo tangan kiwa tengen. Panyawange luyu nrenyuhake, nek aku mati ning konone mengko aku mesti kesepen. Mula dimen ora kesepen lan aku bisa tentrem. Gelem ya siramu ngancani aku ngadep ing pangayunane Hyang Suksma kawengkas. Sapandurat Rukmi katon legeg ewuh aya anggone arep aweh wangsulan. Aneh, Paurip ngajak mati bareng, mongko tresnane marang Paurip mung winates. Sadawane umure wong kang sasuwene iki dingengeri, kuwi wis dadi pepesthèn ora bisa dinyang-enyang maneh. Aduh Bapak, nyuwun gunging pangaksami,
kula mesti mboten saged nglampahi menapa ingkang dados kersa panjenengan. Sampun sumelang nggih, kula badhe nyepakaken trebela lan kijing emas sarta mbangun pesarian panjenengan mawi sela cendhani pinilih kanthi wangun ingkang endah lan gagah. Salajengipun kula badhe nderek Kang Putra kemawon. Wangsulane Rukmi, Wijang lan Gamblang terus pamit lunga. Kang tininggal mripate kaca-kaca atine keronta-ronta. Ora ngira babar pisan yen Rukmi mung tekan semono setya bektine. Paurip gelane kepati, kene wanita kang wis gawe dheweke kajen keringan kuwi nulak kekarepane. Nanging ora ana gunane dheweke kerut larut ing kasedihan kang nunjem nyengkerem. Salebare kuwi bareng wis tumata atine bojo nomor loro enggal diakon mara. Merga wis suwe paurip bebarengan urip karo asih bojo nomor loro kuwi. Bojo sing setya ngamping-ampingi dheweke, sregep mbiyantu ngudari reweting urip, tansah aweh semangat uga iguh pratikel lan liya-liyane. Bu, sedhela engkas aku bakal mati, kandhane paurip karo mandeng asih kanthi sorot mripat ruwet. Yen wis mati, aku mesti kasepen tanpa sampean. Apa sampean gelem melu aku? Pangapunten Bapak, kula mboten saged nyarengi tindak panjenengan. Saged kula namung ngadani upacara pemakaman ingkang semuwa, nderekaken panjenengan dumugi pesarian, nyawur sekar lan maos donga. Rampung menika ing dinten-dinten tinamtu panjenengan tasih badhe kula slameti lan kula kintuni donga. Asih aweh wangsulan kanthi kebak panelongso. Mindah kaya ngapa ajur mumuring atine paurip bareng wis makaping-kaping katulak karepe dening bojo-bojone. Rasane angkles, otot bayune pepes ing dalem kahanan ngono mau. Pangarep-arepe mung kari marang bojo tuwa, bojo nomor 1 atut. Selak diburu tekaning ajal, paurip tumuli ngundang atut kelawan gita-gita wigati. Duh sisian kinasihku, sepurane dene wis sawetara suwe sampeyan sasat dak singkur. Paurip mbukani omongane ngasih-asih ngaku luput. Sumur upaya sisian kinasihku, sedhela maneh aku mesti mati, dimen ora kesepen ing konone mengko. Apa gelem sampeyan ngancani aku? Bojo tuwa, bojo nomor 1 kang umur-umurane sak pantaran lan paurip kuwi pancen kaya wis dilalekake. Kamangka bojo tuwa iku meneng-meneng tansah migatekake paurip lan mesti atut salaku jantraning uripe. Jroning kahanan kepriye wae, ing endi wae lan kapan wae, paurip prasasat wis nyingkur atut sajog entuk bojo Rukmi. Saya-saya bareng duwe bojo lintang, nanging atut tetep wae anggone setya lan ora bakal suda pamoring tresnane marang paurip. Wekasane kanthi sikep anteng lan praupan jinem, atut terus mrasajakake blakaning atine. Aja sumelang Bapak, wis sak mestine aku bakal nderek panjenengan.
Pratelaning atut nandes mantep. Aku bakal tansah ndherekake panjenengan saka alam donya tumekaning delahan, saka alam panguripan iki tumeka alam panguripan mengko lan sakteruse. Saking banget kagete krungu atur pratelane bojo nomor 1 kuwi, sanalika mripate pahurip melolok, tutuke mangap, ambekane megap-megap, lan ora gantalan wektu bret ketek jantunge mandeg, rawat-rawat kidung sedih nganyut-anyut megatruh jasate pahurip megat ruwe pahurip tinggal donya bebarengan nunggal wektu lan atut bojo nomor 1. Cerita minangka gegambaran yen bojo nomor 1 amal tumindak, bojo nomor 2 keluarga, bojo nomor 3 bondo donya, lan bojo nomor 4 derajat pangkat. Saben manungsa mesti duwe bojo 4, saukur lan garising pepesten dhewe-dhewe. Kabeh wong bebas ngoyak derajat pangkat, mardika golek bondo donya, lan diajangi amba kanggo tresnani anak bojo lan keluarga. Nanging kabeh kuwi ora ana kang kena ginawa mati. Ewandene sing mesti digawa mati yaiku amal lan tumindake. Pepuntone dituwajuh ing panembah kanthi laku, aja tumindak ala, tumindak kang becik, sucekno ati sarta pikiran. Wayah magrib lampune mati, mula wong urip sing ati-ati. Cudel.